Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo lan sekonco saking kelompok Pandawa kelas 12 MIPA sekawan SMA Negeri Setunggal Banjarharjo sampun ngerampungaken tugas basa Jawa yaiku musikalisasi geguritan sing judule Sahabat. Tepangaken nami kulo Farha Egita Kamila Tunuha, Nami kula Fitriana, Nami kula Kusyana, nami kula Siti Aminah, Nami kula Siti Mutiara. Sugeng mirsani. Sahabat konco lan sakpadulinanku. Kala ingkang susah awak ngulungguh andap sesandingan, mewenehi karep lan saran. Sahabat, panggenanku pitutur ing masalah, menawa udan awakmu sing tadah, kanggo cerita isi manahku. Sahabat, tansah seneng lan bunga, anggone kesuksesanmu, kangkok gambarake ing letih. Sahabat, ingkang suwe ingkang tua, mikir dunyo lan keluarga, seneng manah ing soca, anggone banyu, nintik mili ing godhog enjing, rasa kangen ati iki. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.